Masih kelingan wulan wingi? Ya minggu wingi lah ngaji ning musola ning masjid. Bismillahi gedonge rasa. Dresne menawa lali. Gitu. Bismillah. Ini ya. Ba artine baha Allah. Sin artine sana Allah. Mim artine mul Allah. Baha Allah keagungane Gusti Allah. Sana Allah keluhurane Allah. Mulkullah keratone Gusti. Bismi niku awale Allah niku bismi kelawan nyebut durung nek hasil nembe Allah nyebut durung nyebut napa muni nek nyebut dadi baleni niki Bahrul Lahud niki Bahrul Butun niki Bahrul Alam kumpule segara telu Bahrul Lahud, Bahrul Butun, Bahrul Alam ing aranan Bahrul mari para murid Bahrul Rahmah ngono. Kencangkan niat dan tujuanmu. Wis kenceng durung niat tujuane? Aja minggu. Nggih. Sing kenceng ter nek urung kecandak ora liren. Syukur-syukur kecandak. Woe tambah salat kudune. Bisa? Kumpuli segara telu piye ngaranan Bahrul bis iman mil tauhid lah makrifat. Nek digabungna bismillahi gedonge rasa. Gedonge endi rasa? Ya rasa ya Rasulullah. Siapa Rasulullah? Muhammad. Jenengan bengen ora ana. Urip ndonga ning eretan niku karepe jenengan apa diuripke Allah? Diutus Allah apa diutus dhewek? Lah iki Rasulullah. Ya rasa ya Rasul. Bisa ngerti mboten? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi gedonge rasa. Ar-Rahmani turuning rasa. Ar-Rahimi rasa sejati. Alhamdulillah rasa. Lillahi cahya. Rabbil nyawa. Alamin nafas. Ar-Rahmani pepusuh. Ar-Rahimi limpa. Maliki dada. Yaumiddin kembang gedang. Iyaka gigir. Nak budu weteng. Wa iyaka bau tengen. Nastainu bau kiwa. Ihdinas pengucap. Sirotol poeilat mustaqim ula-ula. Sirotol petitingilat alladzina ketek an'amta budi alaihim ati ghairil dagim maghdubi rempelo alaihim susu waladdo puser lin asma awal amin ulit sekujur kabeh.
Endi Fatihah? Hah? Badan. Endi badan? Ya Fatihahmu kuwi. Lah sing paling elok setiap sholat maca Fatihah tapi senengane maca badane kan wis dadi durung Fatihah iku. Aja nyeneni ora. Nek wong paham Fatihah sebendina maca Fatihah kudune ngerti ning badane dhe. Setiap hari maca Fatihah, saben salat maca Fatihah ping 4. Nggih kan? Dadi lamun sedina sewengi salat 17 rakaat, ora ana salat sunah, salat wajib 5 waktu. Berarti sedina sewengi maca Fatihah ping 17 akeh tas titik. Semono akeh maca Fatihah. Masih gampang maca badane batur. Dadi durung Fatihah. Durung. Lha ngono ki njaluk kan? Ya ganjaran ya ganjel jaran kuwi. Ganjaran ya ganjel jaran. Ganjaran sing ndi? Sing kaya ngapa? Sing piye? Engko nek mati, nguripe ora ro ganjaran. Nggih. Uripe ora ro ganjaran apa meneh, Mah? Sing entuk ganjaran mau mati apa urip? Lah mangane nek pengen oleh ganjaran ayo urip niki lho sing dibolak-balik dikandhana ngaji. Allah hayyun bidzatihi, menungsa hayyun biru. Nek badan wadak niki tanpa kempas kempis ora urip. Tapi nek kempas kempis tanpa badan wadak masih urip. Ngoten lho. Jadi kasar niki kira butuh niki. Tapi nek niki butuh kempas kempis. Paham? Butuh empas bis. Butuh kempas mudeng. Nek badan wadak sing dipai klambi tanpa kempas kempis mboten urip. Tapi nek kempas kempis ninggalna badan wadak, dia akan melanjutkan perjalanan hidupnya. Maka selamat. Nenek wong mati selamat. Mbok takon jalan mendi lho. Selamat jalan kakek. Selamat jalan mendi. Oh, selamat jalan bae. Selamat jalan kemana? Ini kan keluar. Dia mau jalan kemana ini? Ke Allah. Di mana Allahnya? Mau ke surga. Jalannya lewat mana? Bolak-balik guru murid sing ngandane aja maning swarga neraka. Wong sing gawe surga neraka ning kono. Balik rene. Dulu ya ini, sekarang ya ini, besok ya tetap. Kok enggak berubah? Bakok filah nih. Kok ragane wutuh berarti bakok. Bakoke kerana bareng kalih Gusti. Dudu Allah menungsa ya menungsa, Allah ya Allah. Tapi lamun ora ana menungsa sapa nyebut Allah, lamun ora ana Allah sapa gawe menungsa. Jadi menungsa digawe kali Gusti Allah niku gaweane ciptaane kongkon nyebut mudeng mboten. Jane gampang tenan ngaji niki gampang. Kok angel, sing angel ngajine apa menungsane? Allah parek didodohna. Allah wujud digaib. Allah wujud apa gaib? Wujud. Ki wujud apa gaib? Apa niki? Loh, kapur to. Kapur to? Meripat jaba nyawang kapur. Meripat jero nyawang. Nah. Sebab nek nyawang kapur lali Allah berarti Allah ketutupan. Jari Allah maha besar. Allahu Akbar, Gusti nu agung, Gusti maha ketutupan cilik wi ora katon. Kok muni besar dari mana? Mudeng ketutupan kapur be ilang. Ngene kok kanda Allah maha kecilik iku ning atimu Allah cilik. Nggih. Apa meneng ketutupan Soekarno Hatta. Waduh. Wah iku sing mandi ya Rabbana ya Qudus sahilana bil fulus duwe tabang
Sing halus-halus. Ya wis atine ketutupan Soekarno Hatta. Allah hilang. Akhirnya kuduse hilang, fuluse melayu. Nek kuduse parek, nggih, fulusnya datang. Nek kuduse padang, fuluse gampang. Ngandela. Nggih. Gampang ku ora kudu akeh. Kaya butuh ana. Sekian ra geceki ora apa-apa. Sing penting esuk kaya butuh ana. Gusti Allah ana apa langka? Lemuni ana aja ngesuk sing awit sekian. Ana Allah, ana Allah, ana Allah, Allah ana Allah, Allah ana. Weh ngesuk lu ana tenan, lu ana siapa? Ana Allah. Wong sekian orang geceki kok ngesuk ana. Ada ngesuk priwen, aja ngesuk priwen. Ngesuk ana. Ana siapa? Ana Allah. Aja di pepodo supir elep nggih. Hari ini gratis. Besok bayar. Paham? Ngesuk numpak maning, bayar apa gratis? Ya bayar. Sampai debat kalah. Pak, jari gratis. Ya kan gratisnya besok. Hari ini bayar, besok gratis. Ngesuk numpak maning, bayar atau gratis? Ya angger bayar. Pak jari gratis, ya kan besok. Hari ini naik gratis, turun bayar. Naik gratis, turun bayar. Makanya turun dulu, baru naik. Naik dulu apa baru turun? Naik gratis, turun. Naiki gratis nih, mancing gratis. Medune kudu bayar nih. Ditahan semenit, setengah menit, 15 detik. Mancing tahanan meneng 15 menit, 15 detik bae sampai. Nek wingi ngaji teng candi kongkon setengah jam. Setengah menit. Masuk nafas. Terus sedawai setengah menit. Tas ngono kongkon nahan setengah menit. Iya. Ping 3 ngap-ngapan jos. Ampuh kalipuh. Tenan. Lah tapi durung tau praktek nang ngono ya ora. Ya makane jajal dikit nggih, belajar. 15 detik mancing. Tahan 15 detik. Nah, alhamdulillah setengah jam satu tarian. Metu 15 detik. Allah. Tapi ning ngajari teng candi masuk setengah menit. Setengah menit terus ditahan. Jangan diem, ditahan. Keluar Allah. Pentelang itu yang keluar dari hidung. Allah. Setengah menit. Masuk lagi. Kuat 3 menit sakti. Tapi paling semenit wis Amboten nggih. Nah arep ana wong mati ki ngap-ngapan apa santai? Ngap-ngapan. Karena pas uripe ora belajar nahan. Nek neng urip ora tau belajar nahan. Engko mati lah. Innalillahi melet mecicil alate melet. Aduh. Swarga ngono iku. Ah, melotot kok swarga. Lamun palastro ing pungkasane ora kesasar roh langsung mudeng mboten niki. Bisa nggih. Ati jinem, ati sukma, ati alim. Semoga berkah.